Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 7. Wa huwa alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Walladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Wa kana arsuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa kana arsyu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa la in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti la yaqulanna alladzina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Wala in qulta innakum mab'utsuna min ba'dil mauti la yaqulanna alladzina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa huwa iku alladzi zat khalaqas samawati Kang nyiptake pira-pira langit wal ardalan bumi fi sittati ayyam ing dalem 6 dina
pira-pira dina. Wa kana ana warsu arse Allah iku alal ma'i ing atase banyu. Dadi Allah sing nyiptakake pira-pira langit lan bumi dalam 6 masa. Lah sedinane Allah aja banena sedinane sampean. Wong ndengane apa akhirat Inna yaman indawi ka alfisanatin mimma ta'udun. Surat apa itu? Jadi dina ana ngersani Allah iku kaya dene 1000 taun sing sira kabeh hitung. Surat apa itu? Al-Haji. Inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Al-Haji 47. Satemene dina nek ngarsane pangeran sira Muhammad iki kaya 1000 taun sing sira kabeh hitung. Dadi 6 masa berarti 6000 tahun. Lah nek kanggone Allah ya wis kecil. Kanggone awake dhewe ya sawih. Nah, ya. Jadi Allah nyiptakake pira-pira bumi ing dalam 6 masa. Nek ngene surat apa iku? Al-Anbiya 30 Allah mengatakan anna samawati wa arda kanata ratqan fa fatakna huma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Ayat 30 Al-Anbiya. Satemene langit bumi ku gandeng asale. Fa fatakna huma mongko aku pisahkan wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin lan sak temene ingsun ndadekake segala hidup dari air. Jadi 6 mulane ana teori Big Bang. Ngerti teori Big Bang? Apa? Ledakan besar. Jadi ana materi yang tak terus meledak. Ledakan itu jadi planet jadi bintang-bintang. Terus diselidiki karo wong-wong, alam itu meluas. Jadi jaraknya semakin jauh. Engko akhirnya balik maneh. Jadi Allah menciptakan bumi, langit dan bumi dalam 6 masa. Wa kana arsu alal ma. Wa kana ana apa arsu arse Allah iku alal ma ing atase banyu. Sebelum Allah menciptakan segala sesuatu, Allah bersemayam di ars. Itu pendapatnya beberapa ulama. Aja bayangno arse kaya apa. Jadi ketika Allah memulai penciptaan, jadi arse itu yang atase banyu wakan arse alal ma. Termasuk setan itu istana ya di negeri banyu. Surat Al-A'raf 54. Inna rabbakum huwal ladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam summa stawa 'alal ars yaghshil lailan nahar yatlubu hasisa wa syamsa wal qamar wan nujum musakhkharatin bi amri alal khalqu wal amru tabaraka wa rabbul alamin. Dadi pangeran sira kabeh ku sing nyiptakake pira-pira langit bumi fi sitati ayyam ing dalam 6 masa. Summa stawa alal ardi tetep ing atase aras.
Dari kene makana arsu alal ma arsi awat yang diguring liya beluakum supaya nguji sapa wa ing sira kabeh ayyukum endi sing ayu ayyukum di sira kabeh ahsanu amala kami bagus amali. Jadi manusia diciptakan ini bukan hanya sekedar diciptakno tok, tapi nek kono ana tugas. Mulai dari surat 38 wa ma halakna sama wal arda wa ma baina batilan dalika dhanna ladina kafaru fa wailul ladina kafaru minan nar. Lan ingsun ora nyiptakake langit bumi wa ma baina uma iku batilan batal. Dalika dhanna ladina kafaru lha niki ucapane wong kafir mergo gak paham. Bahwa ladina kafaru minan nar wong kafir ya bae neraka. Surat 23 surat apa? Al-Mu'minun ayat 115. Afa hasibtum annama halaknakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala wa'ul malikul haq la ilaha illa wa rabbul arsil karim. Surat 23 surat Al-Mu'minun hampir akhir surat 15. Apa hasibtum annakum halaknakum abasan apa ta sampean ngira lek penciptaan iku hanya main-main. Wa annakum ilaina la turja'un terus ora dibalikna marang ingsun. Fata'ala wa malikul haq ma suci Allah ma tinggi Allah raja yang hak. La ilaha illa huwa kana pangeran kejaba Allah tok Rabbul Arsyil Karim pangerane aras kan mulya. Sapa sing apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat apa? Duh. Iki lak samper dirungokno arek-arek sing. Biasane nek apa belajar muhadharah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat ya? Surat Ad-Dariyat ayat 56. Lan ora ingsun dadekake menungsa lan jin kejaba supaya ngibadah. Mulai dijawab liya beluwakum supaya nguji sing paling apik amali. Ngene surat apa? At-Tabarak ya apa itu tabarakalladzii biadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir terus liya beluwakum ayyukum ahsanu amal. Jadi Allah nyiptake menungso khalaqal mauta wal hayat. Dadi maut mati itu adalah makhluk. Liya beluwakum ayyukum ahsanu amal. Supaya Allah nguji di antara kamu sekalian sing paling apik amali. Wala ing kulta lan yakti lamun ngucap sira innakum sedene sira kabeh iku mab'usuna sakatane baksa iku tangi mab'usuna wong kang ditangekake yang dibangkitkan mimba'dil maut saking sause mati. Lamun sampean ngomong nang wong-wong sampean iku meneh tangekno mari mati iku layakulanna yakti ngucap temenan sapa alladzina kafaru akeh sing padha kafir in hadza ora ana utawi iki illa sihr mubin kejaba sihir kang jelas.
Sampeyan meneh bari tangekno mari mati ku bakal dibales. Wong kafir lek muni ngono gak ngono. Ae sing seker iki wingi awan iku aku oleh video teko kanca-kanca bahwa swarga neraka di donya iku sampeyan nglakoni apik ya iku swargamu, lamun nglakoni elek ya iku nerakamu. Dadi swarga neraka ya pikiranmu dhewe. Dadi kaya gak percaya nek mari mati iku sik ana pertanggung jawab. Wae diuji ndi sing paling apik amale. Lah nek wong nglakoni kejahatan terus gak ana balesan lah ya apa? Misale koruptor gak kecekel. Terus gak konangan, gak ana pengadilan. Enake koruptor maling sing gak konangan. Utawa sampean amal sholih, bantu wong miskin, bangun masjid, bangun musala, bangun sekolahan. Terus meneh-meneh gak dijoli sing luwih apik. Lah rugi aku tak pirang-pirang miliar bangun masjid. Karena balesan. Ya mesti ana balesane ya tentu lebih baik nek sing apik, nek sing elek ya luwih elek. Saya nglakoni kejahatan setitik balesane ya tambah nemen. Sebalik sampe nglakoni amal sing elek ampang apik setitik tapi balesane ya luar biasa. Contone qobliyah subuh pira ganjarane? Khairun minad dunya wa ma fiha. Apik timbang donya sak isine. Dadi sampean mulai salat subuh mergo sampean nglakoni qobliyah subuh. Ga iso nggo mulih hadiahe. Oleh dilebokno rekening sik wis, meneh-meneh di panen. Sebali sampeyan nglakoni elek. Wis apa maksiat paling enak? Zina pirang jam. Mari dilebokno nang ngene tumang, ngerti tumang? Bahasa Inggrisnya bahasa Quran itu tanur. Ngerti tanur? Tanur itu tumang, ngerti tumang enggak? Dapur. Dapur saiki kan gawe LPG, dapur biyen kan gawe kayu. Lah meneh-meneh dilebokno nang ngene tanur. Mulane nek gone peleburan besi bentuke dawa ngene. Apa dilebokno lho lanang wedok campur. Ate munggah diuset sik. Falama khabat zidnahum sa'ira ngene surat Al-Isra. Dadi semangsane wis mendrip ngono genine gedhekno maneh genine. Dadi ya wis naudzubillah. Padahal zina pirang jam sih tapi siksaane kaya ngono. Dia baluakum ayyukum ahsanu amal. Tapi nek wong kafir salah meneh ditangene mari mati, sekir iku mati ya wis mati. Mulane gene surat Yasin ya apa? Nalikane wong wis ajur kulit apa balunge ajur. Aina apa unsuna fi khalqin akhar. Apa tapi bakal ditangekno maneh. Iya sih. Bahkan gene surat Al-Isra kunu hijaratan al-khadida senajan kono dadi watu. Utawa dadi fosil meneh-meneh bakal ditangekno maneh. Jadi penciptaan itu adalah ujian kanggone awake dhewe. Ya baluakum ayyukum ahsanu amal. Endi sing paling apik peramalane. Sebalike nglakoni elek ya wis. Mulane penciptaan niku nek kawitan niku luwih gampang apa luwih angel? Sampeyan gawe sepeda motor pertama, angel apa gampang?
Angel. Balekno. Luwih gampang. Mulai dari Allah surat 30 ayat 27. Wa waladhi yabda'ul khalqa summa yu'idu wa huwa ahwanu alaihi. Allah yang memulai penciptaan nuli balik namanya wa huwa ahwan ngono iku luwih gampang anggone Allah. Wa ma khalaqakum wa la ba'sukum illa kanafsin wahidatin. Surat 31 surat apa? Surat Luqman ayat 28. Ma khalaqakum wa la ba'sukum illa kanafsin wahidah. Penciptaan kamu, pembangkitan kamu kayak wahid, kayak awak siji. Jadi ya gampang ngono lho. Muridno wong 1000 karo muridno siji padha gampang. Muridno 1 juta, 1 triliun ya padha ae. Inna hadza la sihrun mubin. Nah iku ucapane wong kafir. Oh wis mati ajur ditangekno maneh ta. Untuk mencegah apa? Mempercayai kebangkitan setelah mati. Jadi gak percaya setelah mati ya wis gak ono maneh. Aja enake para kafir-kafir itu. Karena bertanggung jawaban. Jadi mulane ya didelok wong iku mali supaya rundi sing paling apik amali dan menanti ada pertanggung jawaban. Lah nek gak ngono lah enak koruptor sing gak konangan. Lah enak apa maling-maling sing gak konangan. Jadi mungkin awal ya lebih gampang melawang nyiptakno langit bumi gampang apa meneh nyiptakno nangekno manungsa sing wis mati. Jadi wong wis gak percaya kebangkitan setelah mati ya ngono iku wis ucapane. Sampai sini ada pertanyaan? Jadi Allah nyiptake langit bumi dalam 6 mangsa arsy ing atase Allah supaya nguji sing paling apik amalane. Tapi nek wong kafir dikandani bahwa sampean bakal ditangekno sakwise mati, sihir iki ucapane wong kafir. Bisa jadi suatu saat sama nerano kebangkitan setelah mati dibantah wong ya padha karo kemang. Sekian kaji kita, semoga Allah memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bika min fadlika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.